Lah iki sing tak goleki. Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa usana dawe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora isa lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Blegegek ugek sadulita mel. Persasat kaya dene kejugurukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putring Jodipati Ndara Gatotkaca. Gus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara Siwa Semar tansah pinanggane kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka. Matur sembah nuwun. Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti lawan bendaramu ing katemben rawuh tole. Ngestaken dawuh Pak. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Ya nala garing tak tumpuk. Ora liwat pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Ya garing kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Bono kawan Petruk tak tumpu pangestuku Tampanana. Nun inggih dipun sekecakaken lenggahipun nggih Den. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Bono kawan Bagong tak tumpu. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Ya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Iya Bagong kaya wis ora kurang penak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kula aturi paring pangandikan. Ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jangga nelingaken karna Ndara Siwa Semar. Panjenengan kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatotkaca. Nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka. Usana sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon suwanune negara Ngamarta. Apa panjen Siwa Nayantaka merengkang kelawan pranatan Praja Ngamarta? Apa panjen Siwa Semar darbi panjaluk? Apa panjen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan? Kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake kelawan Siwa Semar. Upama salah sawiji mau pancen ana ing ginebeng ana ing penggaling Siwa Nayantaka, mara enggal tak aturi paring dawuh mengko ingkang bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Siwa Semar, Siwa Badranaya, Andrah ingkang muswitarum kasliring samirana mre
Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya blegek ugek sadulita mel matur nuwun nggih Den dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan kula nyuwun pangapunten wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika tegesipun kula menika urip boten kewengku dening sinten kemawon nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa donya pun kaya ngeten kahanane donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat lah kok tasih wonten Pandhawa satriya gangsal ing ngatetaken ati suci pepayung Budi Rahayu mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa mula kula gandrung kalian para Pandhawa kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu pengin cecaketan pengin sambet memitran ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den nuwun sewu sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika kula nuwun sewu kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel mboten wonten sanesipun mengkono Siwa Semar nggih terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten sithik mawon kula mboten darpi panjaluk napa-napa kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata kula cedhak kan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal dene kula dicaketke kali wong-wong sing ngatetaken ati suci pepayung Budi Rahayu kados Pandhawa mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk mboten ndara luwih-luwih kok gegayuhan sing ajeng kula gayuh niku napa kula niku wong sekeng wong ora duwe kula niki ming kawula kula niki ming abdi upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak cebol gayuh wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge pun urip kula sak madya mawon upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budidaya ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar ndoro mengkono Siwa Semar nggih mula sampeyan boten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe Ngamarta sampun panjenengan ndikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar
upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsul enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa mboten lajeng gadahi panyakra bahwa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara Siwa Semar iya nggih niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan wondene saklajengipun kula nyadhok dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darmakusuma yen to Siwa Semar saguh lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta iku monggo ingkang dadi kebangane rasaku Siwa Nayantaka mangke riyen den niki katone kok mboten ming sampeyan sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar sing kepengin caket karo Semar ning kula kudu prayitna ngati-ati sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara palukon lakune nglekas Lukita linuting kidung katurung hamomong hamomong mangon manah ayu ana tanah kolong ayu ana tanah kolong akolong mamatu koro sebebiar kataliko nangko semanten manter pangandikanipun iki Lurah Nayantaka tinampi Raden Gatotkaca miwah sangya para kawula ing Karang Kadempel ingkang sami midhangetaken sabdane iki Lurah Nayantaka dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora lumantar ora Duduk Wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendhaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat ngrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara Tityane Gandayane Trisanya Purnama sasi kilar-kilaran nang tengah latar Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kale lumut amra kanggeng Kawita denceng-dencengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo iki kok ana kethek putih mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun pangapunten Kyai.
Kenging menapa paduka supe dhateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki Anoman? Mboten lepat kula ngabdi pun Anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinayi umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru yen entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Hindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku, dangu sanget boten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggya kawidadan. Slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala Gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Kelurahan Nala Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten ki lho. Sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semono akeh iki do mati. Nggih, mestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek kula sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampan ana nuli sanget anggen kula ndadosaken jimat. Wah, maklong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Kung. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya. Kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Lurah Bagong wilujeng bekti kula kunjuk tak tampa ora nggo kanca rombongan mboten namung piyambak mawon Lurah Bagong wis do mati ya sampun munyuk sing raine wedhus wae kaki mendo kaya mati pejah munyuk sing raine boyo kapi sarobo menika ugi pejah munyuk sing butute dawa banget kae cacing kanil menika ugi sampun boten wonten waduh sareane nanti aku arep ngirim sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening punden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Katingal mboten gadhahi karkat. Katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat upaya wonten pundi durungipun Kyai Semar paranjene mboten dipun saged kula semerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya
Nanging sareng kathah-kathah nggih kula nyuwun priksa dhateng sang para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Lurah Semar lenggah wonten ing Karangkadempel. Lurah Semar. Kula triwelas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten Garing Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh, pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Kocap kacarita nalika semanten dereng purna sami Balwacana kasarupraptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karangkadempel kagiat kang samya mulat. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sarita kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana. Penemban winantu ing suka basuki rawuhipun penemban. Gandhak blekuduk suwaru gembal Sumarante. Hawala. Iya Semar, slamet tekaku ning sambikala praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Penemban, wis ora kurang prayoga praptaku ning Karangkadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala garing tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petruk kantong bolong tak tampa pangestu tampanana. Lho nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Lho nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karangkadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karangkadempel. Iki ngene ya Semar, cekak aos bloko suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karangkadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to praptaku ning Karangkadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa njayeng bawana. Satemah negara Ngastina saka kondhang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karangkadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki, pripun? Nek kepengin mukti, pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe melarat apa-apa sarwa rekoso, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa do wae. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang
sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah, mengko kondang Kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha melengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondang Kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki, ora ngisini-sini. Ngono? Omah kowe kaya mengene iki dimbrukke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana sago nyukupi, sago menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasempatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dienggo carikan, emas kok dienggo carikan, apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong Prasata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang Prasata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene. Ayo Mir mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggahan dengkul. Apa Tru? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak ki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku ngomong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para Sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacah klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para Sata Kurawa, bakal padha eling Purwadarsina, ora nerusake ngono tumindakan karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen wis tekan negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kreta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung dajating batur ming Panakawan kok dipethuk nganggo kreta kencana iki nek ora kanugrahan tak ora to Semar. Ayo. Munggah nang kreta kencana ditarik kuda 8 direk para wadyabala. Ning kono kowe bakal disebut-sebut sawijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ayo budal dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapak Durna Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapak ing Saka 5. Nah tegese aku wis menang murba kalawan kowe.
Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-angger kautaman. Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Batranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris Risang mawe kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna kowe aja nesu kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi sik Pak perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina Karang Kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina mongko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono Durna iki nek omong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wengis ning kuwi dudu sak barakamu kowe ming batur Durna kuwi piyayi kowe aja pisan-pisan wani wangsulan piyayi iki nek ning kraton nang kene padha-padha menungsane Bagong aja ngayal kowe sing meneng silent aku ki bapakmu aku ki anakmu lah iya manuta karo anak aja ngeyel iki tak rampungane kowe ora ana perkara karo kowe nek mung ngrasani sampean tok ora masalah ora ana perkara karo sampean ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak saploe aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki aku ora trima nek ana wong ngrasani rusahe Karang Kadempel sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu ala becik bener luput lakonana mulane kowe meneng wae wong tuwa ngeyel ora dusi sisan kowe bong lantil lho kowe wong ora apa-apa arep didusi ora penembahan iki Bagong lho ora basa tak basanono iki ra urung ming dadine padu mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana aku ngoko sampean yo ngoko sajake kowe rada nesu karo aku ora mung sajake asline nesu perkara ndi sing marai kowe nesu kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina Karang Kadempel tak bumi angus terus saiki kowe sampean mikir ora nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar ning kawula sak Karang Kadempel sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon samangsa-mangsa kathoke suwe kentange metu piye Tru ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa oh iya kuwi bahane gareng ya heeh samangsa-mangsa ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan kowe ndek rasa kamanungsan ora ya Mbak duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe sampean diutus boyong Semar wis cukup kuwi wae rembugane ora usah blender mrono-mrono ora usah bereng ngulon ngecat rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli adile wong jilih kuwi disiliki nek ora diwangsuli ora disiliki ya wis kudu nrimo ora terus ngamuk kaya ngono kuwi lho sejati apa sejati ki rokok murah kuwi sejatine pancen kaya ngene iki niatku sapa sing bakal mapalangi karepku ngono bayang-bayang marang Semar Batranaya mesti bakal tak katut gedosane nek ngono aku sing arep katut gedosane lho nek pancen kowe dadi pepalangi Durna kowe tak katut gedosane fake apa gong fake fake apa kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho fake maksude wis tok berarti ki masalahe ora karo Semar saiki dipindah masalahe karo Bagong mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna aku sing dadi pepalang lho apa kowe wani karo aku lho aku tak takon kapan aku ra wani karo kowe aku tak takon wis kapan wiwit Bagong cenger lahir saka
Saka ndi, Pak? Mbuh. Bagonge asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagonge karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, pokoke. Waduh. Mudar kowe. Engko nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-degi wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medeni truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bagantuna, sing wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Bagantuna, nek ndi papane wong neter kadegayan. Aku manut, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Kowe tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Go asawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jaba golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kowe. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela, gah. Nek arep sumbar ku awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, rakon mati sing apa kowe? Ngapa ya, Mir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa ya, Mir? Bae jane ndek utek ora to. Wah, lah gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis awake. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel ae. Aku ki catura kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngroyok karang kadempel, lho, tandinge. Sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Moh. Tru, moh. Biasane kowe perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke wis ra mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak rumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndendeng goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Degya kala togok udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus zaman kowe arep diserbu prajurit Ngaleng kok, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nalagareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, ming gandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwihanku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih.
Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa ki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel, kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wis kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anuan tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih wis paken dawuh. Lho. Mbok biyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene Pak, kene tengok ini Pak. Ora. Ngono e mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangan Wan. Lenggah kene. Nyun ngapura. Bapak. Aku kok bendina mintok waneni lho Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodo. Bar bodo jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jarene nek si Semar ki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku iki sira arep nukokke. Aja dorame. Petro, pripun Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Lho nggih, ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal Jawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Baliwisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Pindane madu etno imutan sari soyo sangrane
sarian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda tata lho man piye rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak Begawan Durna pancen bener ngendikane bapak nek Durna wani dlangap-dlangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa yo cedhake yo wis taken dawuh Kirah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun sekapit ngabdipun Anoman weh ya ora ngono ora iki desaku nek aku ora melu-melu ndak dukani karo bapak inggih Kirah Bagong saya nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang wah sajae pancen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning Parasata Kurawa Ndara Kartomarma ya dasar Pranyata ayo bapakmu nutuk boyong ning Ngastina apa ora nek ora entuk aja kelakon dosa bumi angus karang kadempel mangke riyen Mas nek sampeyan ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi kula ora arep melu-melu ning gandeng Durna ngucap nek ajeng gawe bumi angus karang kadempel niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara lho tok sumbering perkara piye tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur piye bapakno menehno aku nek bapak mboten purun diboyong karang kadempel tak bumi angus lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel ora san dadak kalipawadan kowe mbelani karang kadempel ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina upama tak gondheli kowe arep apa lho ora basa karo aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa ya gelut ora ya gelut percuma nggo ngapa kula dadak basa karo sampean wani karo aku apamu sing tak wedeni ora minggat kene mergane patimu dibantangane ana mak wah setan iki man wonten dawuh kowe iki standby ning kono nun kowe iki standby ning kono standby menika menapa maksudku kowe siap ning kono kene iki wis mempenge malah nang kene mangani kacang-kacang dipepe. Nggih. Rene, nggih ngestaken dawuh kula. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk ya. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Wonten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki. Menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Ngen kula. Tak ombe ya? Iya.
munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Puranyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Lakon aku yang bakal ngrampungi Walasata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini margane matimu Anoman. Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Mang Cobi. Nabi. Nabi. Hot. Ah. Iya. Iya. Galeng balang tangan cekot sikil becik kal pelang rasa kokan gunung tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya yak-yak ayo sing dadi nyatane pecah siramu ya wedian piye reng mumet dase to andene kok maju kono kowe kono aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petruk. Ganti anane ya. Petruk.
Dur. Anoman ngamuk, kono kawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu njoto si kula edan. Iki kanca mundur. Delik. Rasa melu apa nang delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong Semal Badralaya mbangane Kulawa lemuk. Ulame Anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk, Galeng, Bagong kabeh maju. Wah, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Semar ora iso diboyong, boyong kangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun elek-elek lho, Man. Wis rasa tok elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan wis jadi sampeyan ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu Gareng, lebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur kedibal. Wong elek nyolong mripat karo ngalahke karo Dursasana sing lho menang apa sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Ngelabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Ngelabrak kowe. Nyo. Lho ra penak to? Rasa dadakku kaya omongan, tiwas kaya omongan. Lho, antil pisan gletak sampeyan isin. Ya ora? Oh, iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho, penak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawin. Ini jame mepet, yo guys. Ayo. Modar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni Petruk urip yo men doyak utang guys. Nyo. Pecah silamu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambyar kowe. Iso. Didi kempot barang ditokke ayo guys. Ambyar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kan apa iki piye? Nyo. Ambyar. Gondodo. Nyo. Wah, edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah pun cengel pun dodom pun wis nek cara satriya gentenan. Wis ngomong gentenan sapa? Wong aku mung tok ngantem kok. Sampeyan ora isin apa diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak pinake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, ajake. Buri, yo. Padha-padha ampuhe. Dodo, ya. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petruk, waduh. Waduh, edan.
Dodo, gesur ngapunten, baleni. Dodo ya Trawa mak tusuk. Ora apa-apa, rame. Nyo, pecah. Buri. Iya. Dodo. Riki. Buri. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Sirah. Iya iki wis dikeke. Sip. Kok entuk palu semono gedene, Kong? Palu nggo nutuki aspal tak sile. Men modar. Matek ora. Ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Bir. Turu kok neng dalan iki lho. Tange aja kaya bocah cilik. Aduh man, mumet banget man. Mumet piye? Petrus setan. Ditukke sirah kula ora diantem tembul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Lah man vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kualik pripun niki? Lah tak gawa Kakang Premban Durna pripun Kakang? Jajaran Sukertane Baru Iblis lanat. Metro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Cundamanik ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo cetutang Begawan Durna Barat. Kowe arep ndi? Raja mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Tak adepane. Kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Sega Rasat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamanik modar kabeh. Terus melayu wae. Wadul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna, ning nganggo hitungan wong glut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe mung ngokol tok ngethuke Cundamanik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi, wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe? Ayo ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki, terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Are karo maju-maju aku tak wadul bapak. Oh iya tak wadul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Lah ngopo ngetutke? Wadul bapak, ora maju. Modar tenan. Akhire sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa bali nang bapak kok. Ora jupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo.
Petruk. Anoman mlayu-mlayu ngopo? Kowe ya mlayu, Bagong ya mlayu. Matur sanipun Bapak, tiwasan Pak. Niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna, Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka 5. Wujude panah, bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Junda Manik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun Bapak kula nggih ajre, Pak. Wedi ajre. Wedi karo Cundamina. Apa Gong Cundamina? Cunda Manik sing panah bedore Ndasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cunda Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo cunda. Oh. Cunda Manda. Cunda Manda iki rak ming kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethuke Bagong. Ora kepethuk, Pak. Dheke prapatan wetan aku prapatan kidul. Wis rasaku karo omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petruk, Bagong aja mlayu mati. Kowe. Panalingani rolo majaring ratri linenggak jangganira kapisanan haneng perang Bratayuda. Ayo aja wedon delik ning ngurine Semar. Kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sapa? Sing nantang karo Begawan Durna sapa? Ngaku. Bareng aku mligo Kyai Cundamane padha ning ngurine Semar padha wedi karo aku. Ayo, sing cangkeme ombo banget kae. Kon ngomong ngene, sampluki kiwonengen kowe. Lho kok dunekke kowe. Tak incim mbok anggere Cundamane ora digawa, pelinceng sirahe. Ngono arep Mbak. Sabar penemban, sabar. Semar mangsa ditak-idak martabating Begawan Durna. Tru, kowe ngidak-idak martabake Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabat. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Ngastina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni. Kula suwitani waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Ngastina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mangboyong teng negara Ngastina. Lole kentos walu gembol manyor-manyor cuning dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ning jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa ing sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladen. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terus dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngestaken dawuh. Ki Lurah Petruk nyuwun pamit. Ati-ati ya manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawa sami-sami Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit.
Hati-hati ya, Nyok. Inggih. Kowe bali rene ora? Inggih kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang. Wong ora arti basa senengane omongane. Terus mbok ora plak-plak terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis wis. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iya, ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing hati-hati ya aja kaya bocah cilik lho iki. Ngestaken dawuh. Kata tiang Gatotkaca kinon mapak Karkasota Tegawira Kresna Parta maneher saktinira apa aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar Den kula rak wis matur sadurunge kula matur kalih Begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kalih sampeyan kula sagu dipun boyong dhateng negari Ngamarta ning watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengkono Siwa Semar nggih nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Gareng Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mang aturake kan pepunden sampeyan aku njaluk pamit Siwa Semar ngatos-atos Petruk nun melu ndaramu Gatotkaca nggih Bagong nun melu ndaramu Gatotkaca siap Gareng nendi Reng apa dijak ndara Gatotkaca ngapa golek gemak goreng oh tenane ora ya iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak nderekke ning Ngamarta ayo siap monggo Gus kula dherekaken monggo kondur teng Gareng Ngamarta iya Nala Gareng Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit ngatos-atos nggih Den kula antu-antu rawuhipun pepunden Pandhawa Martatama mangyat kurda kata kaping riksa kang pinarwasa kira wang-wang nuwun sewu sinuwun ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki Dwaji Senggana kula wonten timbalan persasat kaya ngenteni silming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus kaya ngupaya menyang dilenggahing Kyai Semar tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadang ingsun Lesmana ingkang wigati muga pengin sumusul menyang endi papan ning Si Senggana nggone pinanggih kelawan Kakang Semar berkamaestu paduka kula sampun pinanggih kaliyan Kakang Semar banjur menyang dilenggahing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi pernahipun wonten ing Karangkadempel sedaya panjenenganipun sinuwun Prabu Pancawati sampun kula aturaken nanging mugi andadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa Anoman mboten sanes Gusti kula ingkang sinuwun Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujude apa Sekar Tunjung Seta sinuwun.
Lesmana wonten timbalaning Adawu Koko Prabu. Nadyan wus suwe nggonipun Kakang Gumelarana ing Janaloka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta, Yayi. Aja wedi kangelat. Siadi dhisik ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati ngadhep kelawan pun Kakang lamun siadi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Prasta dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kliranana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Anoman wonten timbalan. Bareng kadangku Yai Lesmana wis mungkur ninggal kalawan panjenengan ingsun. Melang-melang penggalipun Kakang ya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para Paduka. Ayo padha ditututi lakune Lesmana adoh diceraki-cerak didoi. Nuwun nistakaken dawuh. Sira Anoman ngambah dirgantara kalawan panjenengan ingsun ngawat-awati lakuning kadangku Yai Lesmana. Monggo diweji kula dherekaken. Yayi Koko Prabu wonten timbalaning Adawu sampun keladuk anggen Paduka Anawung Sungkawa krana ngrantu dhateng sowanipun ing putra ing Pringgondani. Monggo nyatanipun Gatotkaca sampun kepareng sowan tumuli katimbalana menggah purwa padyolan wusananipun Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi lurut diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka. Yayi Prabu kasinggihan mekaten kula Gatotkaca wonten timbalaning Adawu Kanjeng Prabu. Yen munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus sowan marang Karang Kadempel ingkang saperlamboyong lawan Kakang Semar Badranaya. Mugi dados ing kawuningan kula sampun lampan sak pejagung kaliwan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka. Lan menapa sampun Paduka dawuhaken sampun aturaken dhateng Siwa Semar Badranaya. Namung yen dados ing kawuningan Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil reruba wujude apa nggih maragake matur marang waktu ing Ngamarta mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka wa Prabu Ngamarta. Miyatlangen ing kalangguhan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasaring mangsa katiga Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika Paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados aturipun anak kula pun tetuka. Yayi ingkang nggadhahi pakulinan nasak telenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sami kejawi namung kadang Paduka pun Yayi Janaka. Menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi. Arjuna kula ten paring dawuh murudyake maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka. Mulat para sang Arjuna semono kang pamanungsan.
wonten timbal. Wonten ature anakmu ing Pringgondani. Lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Praja Ngamarta. Nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta. Yayi wonten timbalan. Mula diagi budhal saka negara Ngamarta. Upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta, aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta. Lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Prasta dapaduka Kanjeng Kaka Prabu. Piranana kula madal pasilan nyuwun pamit surut titing ati-ati duga-duga digawa Janaka. Para Sang Arjuna sumya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ing garing dalem ana kawan Petruk wonten dawuh Den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuhamu ya bapakmu paring dawuh kelawan anakku Gatotkaca bapakmu keduga kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta. Nggih, kula krungu dhewe kok, Den. Malah kula didhawuhi kalih Bapak Semar nderek Ndara Karukaca menika dados seksi menapa dados saturipun Ndara Karukaca mbok menawi para pepunden Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta. Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Gundang Kanjeng langit lap-lap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing kodeng sutaning galih Sang Arjuna bawane dereng nate midhanget ing winastan Sekar Tunjung Seta nalika semono jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut kawan panguwasaning para Jawata sigra tanpa taliwarani lar sangya para panakana kawan minggah wonten ing kundaran Dirbawana sowan Sangase Prana. Nanti ya terus Ndara Janaka. Nah mestine sowan dewa. Apa mabur ndadak ning Indomart. Mbok si apik omongane terus. Aku iki takon tenanan, aku ya wangsulan tenanan. Wis kowe ora rasa dadak mikir sing aneh-aneh. Tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka. Wong awake dhewe dadi seksi. Ah terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbuh mongko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awake dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya ade terus budal ning Pancawati. Nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa disilaki. Ha. Yo tunggu ning Darawati wae ya Kang yo. Ya, anggo kertu ora. Rasah. Nggo kertu ora. Nggo cegalek, cegah-cegah dengkulmu mlacot ora.
semupang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanika saketer kene dongane engkong lir sing bene panca Babatoking ayam wana mrak manguking pagakan Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana langgeng kulup wayah ulun Lesmana ingkang prapta ana ing Undarandir Bawana padha kanthi harja saprapta kita lan sapinanganing kawidadan kulun niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk iya Lesmana ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ngarsa ulun wale-wale menapa kulun estunipun anggen kula sowan ngabiyantara Paduka Ewang Adi Pukulun sayekti namung krana bingunging manahipun ingkang wayahipun Lesmana krana kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih dinten sakmangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan pun Anoman pangendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta Pukulun mugi kepareng Paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing Kayiwangan kepareng sakmangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya Pukulun nyatang ning kalangkuan klar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrum Arjuna ingkang ngabiyana kasinggihan Pukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersaning ulun wale-wale menapa Pukulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kilan mulane wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta duh Pukulun semban kula menawi Paduka wuninga kepareng mambabarun ingkang sejati dhateng wayahipun Janaka Pukulun Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Lesmana wonten timbalan Arjuna wonten timbalan sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujude titah loro Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun senggomban cindemban silatan mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ing keduga
bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggih. Raden Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil tengginas nggonmu melayu Raden trampil tengginas nggonmu melayu Raden Waton bisa muwes Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam ganya rebut Sekar Tunjung Seta nalika sumanten satriya kekalih padha digdayane padha trampile mila nalika semanten bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin dupi pisah satriya kekalih kaloning jagat gawaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta parandene mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat kadrawa kasar nareka den mrayitna semurire seka balik titiyane gandayane Kakang Semar aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro ya dening kang dasta wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta. Nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro, padha-padha Sekar Tunjung Seta sing siji werna putih, sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakal manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mangpresani nek mboten pitados. Den tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Seta. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta nenggih Sang Dewi Kanasren. Iki sing tak goleki. Kanasren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa usana dawuhe
Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sangase Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora isa lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Raden Janaka, apa rumangsamu wis bisa ngukuk Kakang Semar? Barine Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar, teka dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene, Raden Janaka. Yai Lesmana teka malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu mugi dados ing kawringan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging dipun rebat dening Raden Janaka satemah kula bandayuda kaliyan Raden Janaka Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka Lesmana. Laruta saking Godha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri ana wujuding Nalindra iki sapa? Nuwun sewu. Yen sampeyan nyuwun priksa kawan aku Nalindra Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya pancen kepara nyata. Sinuwun Nalindra Pancawati Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nlonjong botol tindakmu sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adhiku lanang. Lho, sapa? Raden Lesmana ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingkira aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendharat. Lho kosek Arjuna kuwi ngadangku Taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adhiku Janaka ya mungsuhe Natandrawati. Gandeng kowe mbelani karo Adimu Lesmana, aku ya mbelani lawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani lawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ketiban Kyai Wijaya lakon sirna margalayu, ketiban senjata cakra Baskara ora remuk awakmu aja dundak Natandrawati. Midhanget pangandikaning Natandrawati. Arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepundhen Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Natandrawati ngalumpra tanpa daya. Dikulun sinuwun. Lah kok dadi sampean malah nyembah ning ngarsaning Natandrawati. Duh pukulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten kinten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula.
Tumunten manjing angganipun Alindring Ndorowati. Ing mekaten nyata sampun pono menapa dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukul keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwahyaning mangsa kala tumapaking gati. Setelah tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndorowati sinuwun. Koko Prabu ing menapa paduka malah katingal nglenthung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana mara coba aku tak takon kelawan Siadi gandeng pun Kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun Kakang apa kira-kira Siadi wis ana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana kula dereng pikantuk sasmita apa-apa. Nalika sira Siadi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan sekar menika ketingalipun kalih nanging jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar Tunjung Seta ingkang awarni pethak. Yayi, kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Siadi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa. Supaya pun Kakang lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganipun Kakang lan Siadi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas tulising nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmana monggo dherekaken Koko Prabu. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon mboyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bleduk ora penak ana ing mripat. Yo. Arsa madange jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah, Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya mangya wilujeng niring sambikala. Kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksamijar kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula. Menawi wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau, kirang mranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Yo Semar. Sura Sudiraja ingkang rat
Suwuh brasta tekaling ulah Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Cekap semanten crita kula dalu punika.